disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kekasih ati iki pepu senati ning ngendi do wong manis kang tak anti-anti janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi
Gusti sakseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usata rembulan ning wayah wengi
Monggo diajeng ingkar kepala cengkara saking sasono melenggiras pantes asung pak hormat kunjung bering canggihan waramu puting rekan anggan ngeledengan siang soto pagi luwun
sing eling dek Eling tak apa mas iku budaya yo benar kandamu sekado ayo Bayu musik Ponorogo. Soro suling Rasuling memandang sarane yo Ngapena unine Unine mong ranyo akibat Rang lan kendroka Tipe suling Sikra kendengane soro suling Lamat mos katon tejani yen mau berangkatan mat serang aduh wirageni sinawang tan ambon seni yen basangot bimbo patut nyoto jan mikemrak peti aduh lestarinya tani lapisan saring Pak polisi Kandhane. Biantar dhewe sing tengah iki lho, Mas. Sing pundi? Sing tengah iku lho, tengah-tengah niku lho. Percaya ora? Beda karo liyane senggake soalnya. Percaya ora? Pripun? Iki ya pesinden lho. Ingkang pundi? Najan to kakung piyambak ya Oh, pesinden. wira swara ngoten. Suarane ya iso putri Sing iso endi? putra. Nomor pira, Mas? Nomor pira, Mencolo Mas? putra, mencolo putri iso, multi talent. Penting ora mancalo lho. Ora, gila piantune. Ingkang pundi? Mas, sapa lali aku? Ingkang Gila. wajahnya yang berseri-seri Iya itu lho. betul. Oh, Mas sinten nika? Wajah iya. Mas
Didik. Heeh. Oh nggih, Mbak pilih mangke badhe pisumbang Saking swantenipun wewengkon monggo. talun brangitan dhewe kono. Oh nggih. Oh iya jelas Saking ya. pundi? Wewengkon talun brangitan kono. Talun. Alhamdulillah. Nggih. Nek muga-muga lek request ya sing sak lumrahe wae. Lah biasanya apa, Mas? Lha wong awakmu iki lho campur sari kondang wis kondanging Ponorogo. Heeh. Lah dek ben sing tau njaluk apa? Apa? Oh lagu kok perdamaian iki wis dadi. Ya ora apa-apa to. Oh iya lek ra Kuwi Mas nindi aku ro. sebuah amanat. Wong lagu request apa diwa perdamaian. Goleki ra Nasihat. temu kanca-kanca. Kuwi kleru lek maca. Sing Pegel kleru. aku ora usah ngeling-eling kuwi aku mau. Lah ngopo? Gah. Oh. Nggih. Lagu kok perdamaian. Monggo lanjut. Nggih. Pacaane sarwa asli jrobat den tansah kepar hemat waslu panjat hamon kang mas parah Alamat mos katon dejane yen mon berangkat pancerang aduh Gayeng nggih Mas Bagong. Diaturi Bayu Bayu Musik. Musik Ponorogo. Ponorogo. Menika mijil saking Balong nggih, Pak Balong, Bu. Ponorogo. Mbak Bilih menika badhe nanggap. Pareng nggih. Bareng monggo. Nggih. Tarifipun Pokoknya nggih. semua rute, semua daerah melayani. Betul. Menika tarife nggih. Heeh. Kantong pelajar. Kok kantong pelajar piye? Ya ta? iya lek sik sekolah ngono lho. Oh, sik sekolah. Iya. Nah, nggih. Bu beli badhe ngersakipun kata-kata. Murah meriah menika. Jopi Sak murah. MC-ne gak apa-apa. Oh lah, komplit. Sak penyanyine ya gak apa-apa. Sak jen. sone, sak video syuting menika. Sak rias dekore uga Sak kepara rias iso. dekore. Aku gumun Satu tuk. paket ya, Mas. Sak pak gumun tukang rias kok, Nduk. Pripun? Iki yo ngrias, yo dekor, yo terop. Omah kok sik kober nyewake molen. Duite ki Oh, opo? lah iki bayarannya double-double iki Iki mau yo molene papat metu kok. Papat kuwi. Ya proyeke Mbah Lurah lancar kok. Jukuki yo Mbak Eka. Oh, ngaten. Alhamdulillah, Bobo Nggih. Demang Godo Widogo keparang Oh, rawuh. nggih menika ngaturaken
Cik. Rawuh Bapak Demang. Sekalian Kang Garwa. Mas Demang menika nggih. Nggih. Tasih nem. Wah, alhamdulillah piyambakipun tasih timur sanget kok. Nggih, Kuwi tasih ngerti timur. omahe, Nduk. Pundi? Magreng-magreng Oh, kaya gitu? kaya keraton. Ah, Wingi aku bodur ya sik rono Heeh. silaturahmi ambal ping 3 ora ketemu. Ora ketemu. Ora ketemu. Neneng kono suguhane jan sarwa jangkep. Lho, ora ketemu kok mlebu omah ki piye? Lah wis kadung mara ya silaturahmi perwakilan Oh, keluarga iki tamu tak wae. diundang berarti ya. Ning gumunku suguhane sarwa jangkep ning kono. Oh, nggih. Enek buah kabeh roti sembarang sarwane. Wonten. Ning aku ya heranku nggonku dhewe aku kuciwa. Pripun? Mejaku ning omah isine nggo rodong loro. Ana isine apa ora? Siji krupuk iwak, siji rengginan. Oh, Madange Mbah Lurah kok adoh meng aku. Oh alah. Lah iya, nyampong guyu bose ya. Ngekek wae. Ya, ditelaske Ndik wong ayu. Arep orang guyu ki ning lucu ya, Mbak ya. Aja. Eman-eman ngono. Sepet-sepet sawone mentah. Heeh. Timpen-empet so ora betah. Sandal kuwi anyar lho. Ben. Bandrol kuwi jek keri. Kuwi. Telu Wis li- anu THR anakmu to. 35 lho. THR. 35 lho. Piro? MC kondang sandale 35 lho jegek. Jekek. Heeh. Jekek. Iya, ditelaske dhisik. Pacaan desa. Ayu musik Ponorogo. Iya. Layah wengi. Duh, wong ayu nindi. Nggih Mas Bagong. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang sing penting padha rata. Nggih. Dahar Iso aman ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing sayang. Moben-moben minder angkonku
Matur sembah nuwun sampun dipun sembadani pamrut kaula. Bayu Musik Ponorogo Nirwana Multimedia Oki Audio. Nindi, halo sayang Nindi, sini dong. Nindi. Dalam sayang. Di saat banyak orang menilai bahwa dia adalah seorang wali,
Ya. Maka sejatinya saya adalah rajanya wali. Lem maksudnya lem raja wali. Sepele, sepele. Wong ayu kajalo ojo tresnan Hanyawa aku kowe lapo katresnan. Mas wong ayu kajalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh coba. Iki seliramu radi akoni. Bisa mereka kuoso Kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Mas mesti kane hati dong aku siji tresno iki abadi. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula. Anggon kula labut tresno datan kendhat saking coba. Tare wangi Tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu sing nyawiji. Hingga keparang foto monggo sang nyatang pisan ke dereng sekam. Hingga saking keluarga aku buku samuri monggo imbal kantos. Dewe wong ayu nindi. Geden bos Rias parani. Priki Iya bos Rias iya juragan enggak. Iya mbok menawa lho. juragan apa niki Mas? Ah sembarang kalir ono. Jak joget mbok menawa. Cepak ya Allah. Masya Allah, badan sangat ngata-ngata Mbak. Matur sembah nuwun. Sampeyan jaluk bagian ya Nan. Iki Mbak Mano. Kene, setor. Sopo bendara nih? Kene kok. Ya Allah. Wong lanang ini lho Mbak. Nggih kalan bae. Saya sakit nembak nih. Mau kembali nih. Bisa nopo bakal tak joko yen turun kapisa mereka Belurah katuran CR monggo. Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Mas mesti kane hati dong aku siji tresno iki abadi. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula. Anggon kula labut tresno datan kendhat saking coba. Tare wangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu sing nyawiji. Ogi audio Bayu musik monolog. Monggo kunjung kersanipun Bopo Darmanto kasut sekalian. Kabeh foto Bopo Sandus sekalian, Bopo Parmin sekalian, Bopo Agus Siswanto sekeluarga.
Bagus ini sekeluarga, Bobo Marmin, Bobo Mariono Cengkrek, Bobo Jarwo, Bobo Yono RT, Bobo Yilitno, monggo sebarang foto. Baru Mas Bagong. Oh, terbaru. Nggih, terbaru paling anyar iki. Iki ya? Heeh. Oh iya. Request sinten mau? Mas. Yo wong bagus ijabah. Yuk monggo, Bayu musik. Wis, opine metu. Ingkang keparang foto monggo keluarga saking Bapak Samuri ugi saking Kadang Besan boleh dereng sempat foto monggo Kadang Besan iki kalau dereng sempat foto monggo angenku nganggoro anang bos mego ngitung lintang sesulo padang rembulan tak golek si panjerina tak titipi kidung tegetek ing jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amo soro
sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panjerino tak titipi kidung teke jantung kapan boyo aku bisa gegem lintang angrengko endahe rembulan aku samar kuatir lamoto jabat selara manggaring orang tak cengkar ngelakak tanpa upama nunggu kanggo narasi lungko-lungko ngatiko kanggo narasi lungko-lungko ngatiko matur suwun sampun Mas Didi mboten tambah lagi mboten Saestu Matur suwun